Os. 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 Ya. A-o, a-o. E. O. E ya. A-o. Ya. A-o. A-o. Yos. E ya. O. E ya. O ya. E ya. E ya. O. E ya. E ya. A o. E ya. A o. Os. Os. E ya. Regetek.
lolo loba wong mati ora opa yen opa mateni pun yen urip golek duit Inji sugeng dalu sesarengan kalih jadilan siswa kuda budaya saking Soko, Soka iki. Soka. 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 Soko. Nggih, Soko Hargowilis. Ugi ngaturaken ageng matur nuwun dhateng panjenenganipun Bapak Ketua Mujari. Leres nggih. Ndak kleru aku lho. Ingkang sampun luar biasa. Ugi ngaturaken ageng matur nuwun dhateng panjenenganipun Bapak Watono ugi Ibu Astuti kakagungan dalem. Kula ngaturi matur nuwun ingkang salajengipun monggo Bapak Ibu sipun sami priksani niki gedruk kanthi iki Mas. Tawang Sari wah tenan luar biasa ini. Pemainnya yang ganteng-ganteng ana sing ngayu dhewe lho kae wah luar biasa. Wedok dhewe ka. Oke, ngaturaken ageng matur nuwun dhateng YouTuber yang sudah rawuh iki tidak kula sebutkan satu persatu. Terima kasih atas kehadirannya juga. Yuk, dikasih apa ini Masnya? Lagunya Mas yuk. Manut karo Pak Sutar iki sing dembung iki. Ayo iki aku kok dijeki kono. Nggih, monggo dikasih ya Mas ya. Ugi sesarengan kali audio sound system. Apa iki Mas genderane Mas? Sederhana. Sederhana. Wah, luar biasa. Luar biasa matur nuwun. Apal artinya seorang sinden tanpa sound system raya lebar ya. Ayo Mas, dikasih apa ayo Mas ya? Satu cuma lagu Gubuk Asmara. Liwat aku kelingan Gubuk kahae biyen tak goler ning cagak kepal tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge Gubuk Asmara aku andong tresno ayo aku pokae nyimpen wahati winti bisa ora bakal lali aku pokae kembang cerita waya wengi nganti kakarino catetan sajroning ati
Dilanya Indonesia. Oh oh. Zaya yo, ya ya yo. Yen liwat aku kelingan lupa kae biyen tak golek ning cagak kepah tulisan warna abang tondo isih prawan Senenge kebekas marah Tien kae aku andam tresno iya iya Tanah beban talan tanah pekosa Ben abadi ketaman asmara aku pokae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali ku pokae kembang crita wayah wengi nganti kakarino Cadetan sajroning ati saya lara ati aku kowe dadi kanca matur nuwun nek kubak asmara lo matur terima suwun ibu kasih terima kasih Bu oh ya ya lo ya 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 yen liwat aku kelingan ku pokae biyen tak golek ning cagak kepah tulisan warna abang tondo isih prawan Senenge kebekas marah Yen sae aku andam tresno Tanah beban talah tanah peklasa betapa ketaman asmara aku pokae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali ku pokae kembang crita wayah wengi nganti kakarino catet
ya yo. Aku kowe dadi kanca mergo lerek ning gubuk asmara. Aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. Matur nuwun Raja Sawernya luar biasa ini. Jan gayeng tenan iki. Mbak Dwi Rianti dikenalke iki wiyaga-wiyagane iki yo. Iki ada permintaan kasunyatan yo nanti. Kasunyatan. Heeh. Ya boleh. Sing demung genti yo ang. Sinten Mas? Iki mbok iki maksud nari piye? Genti mau lanjut? Oh, so, niki Mas Sultan. Ayo Mas. Niku sing nyaron ana Mas Sulik kali Mas Putra. Sing ngendang. Sing ngendang. Mas Gagah. Enggak Mas Gagah. Sing gunang. Halo Mas. Mas sinten? Mas sapa ki? Aduh ra krungu aku iki. Gledek. Sing ngedram, halo, sing ngedram, halo, bosku. Wah, sinten namanya Mas? Paijo. Sing ngegong sinten niku, Mas? Oh, wis, iki sing ngegong sapa? Mas Dun, luar biasa ini. Halo, nggih, selamat bekerja ya Mas ya. Nggih, luar biasa. Niki penontonnya luar biasa ini. Tahun baruan toh. Tahun baru. Piye harapane nek tahun baru? Harapannya semoga menjadi pribadi yang lebih baik lagi. Amin. Ayo. Kasunyatan yo. Yo dikasih. Siswa budaya. Yo Mas yo dikasih kasunyatan ini request dari penggedruknya Indonesia. Wis pokoknya aku manut wae. Goleki wedang. Oh. Penggedruk paling ayu dewe Mbak Tisa, ayo luar biasa ya. Oh iki sik nganu goleki sorok-soroke mbuh iki. Soroke sik guntingan urung ketemu. Biasane toh? Biasane ta?
Wis ya iki. Yo Mas Cahyo. Pawange gede dhuwur lebay maneh. Mas Pawang kemana? Gampang nampa lelakon iki aku wis coba ikhlas nanging apa tak lakoni namo kasunyatane tresno sumanding wong liya Apuranen aku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa penyuwunanmu muga kowe ingkang tak gantiku hati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa mepasane kembang makarana ing ati nanging tutu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara mergo rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe pasti bisa nglilakake aku sumanding wong liya musik masih bersama gedruknya Indonesia sak jase lagi ora gampang nampa lelakon iki aku wis coba ikhlas nanging apa tak lakoni namo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya uran tenaku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu duwemu
apa iki kasunyatan sing tak tampa mepasane gampang makarono ning ati nanging dudu aku sing duweni Wes cukup lalekno timbang atimu lara mergo rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe pasti bisa nilakake aku sumanding malia Jos los loh ayah jos ya Cumaka ing yudha kang satriya tampa netepi ingkang sumpahe praturit aja bela bangsa milata ing nyawa dadya prataruna kusumane bangsa Jumangkah ing yuta sang satriya tampa tetapi ingkang sumpah prajurit dadya mila bangsa lila tahing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa Cumangka ing yudha sang satriya tapa tetapi ingkang sumpahe prajurit adya bela bangsa nilata ing nyawa dadya prataruna kusumane bangsa jos jos Jumangkah ing yuta sang satriya tampa tetapi ingkang sumpah prajurit dadya bela bangsa lila tahing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa Cumangka ing yudha sang satriya tama netepi ingkang sumpahe prajurit nadya bela bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumane bangsa Cumangkah ing yuta sang satriya tampa tetapi ingkang sumpah prajurit dadya bela bangsa lila tahing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa jos lah sae jos
Jos. Reketek. Sama posio rampak iro sesarengan sayuk rukun rame-rame tumendang suarane. Zau, dos. Zau, dos, dos, dos. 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 Lah. Oh, ya. Dos. Reketek. Loh. Ayo. Lah.
Oh ah oh jos. Oh jos. Ora oba yen oba mateni bocah urip aduh